Kowe iki kok panggang ngengkel to, tak omongi bolak-balik. Tak omongi bolak-balik ya, lek rambutmu rengket kok ngene iki ya. Kok sapuduk ngene iki. Meneh rambutmu iki sing berwarna ngono kae kan iki leken. Jungkas saya sampai nekuk, jungkas saya sampai nekuk iki leken. Kalian bisa lihat ya, jungkas sampai kok ngono. Kayak ono Arkamek ya. Kayak ono Arkamek. Arkamek iki regane murah rek. Murah banget. Sangat-sangat murah. Murah pol murahnya sangat. Jen murah. Iki jen apik, iki jenenge Arkamek iki vitamin rambut yo. Jadi buat kalian yang rambutnya rengket kayak aku ngene iki yo. Kayak ono ngene wis. Siti yo, sitoke dia dua tangan, sitoke kayak kene, sitoke kayak mburi ngene kan rambutku kan ya rada dawa mburi ya. Iki jadi kudu penuh perawatan ekstra, bener sing ngapain dawak-dawak rambut ngono kae. Lah ke Arkamek ngene iki. Selir lah. Iki mampu untuk meneleskan rambut. Jadi rambut iki ketok teles ngono lho, paham ora? Paham ora? Rambut tetap ketok teles ngono kae ya. Dan lebih mudah diatur seperti ini. Jadi buat kalian ini yang sik ngengkel ae, sik ngengkel orang tua Arkamek, rambut kok ngono ndang tuku, murah iki. Ya, Arkamek.